Ngene iki ya, ape ngarit. Wis, ora usah kesuwen, gawe body sik ae. Iya to Caki kok gendeng ngono to. Wong ngarit ya ora gawe body. Gawe body ben ngamuk karo aku lak ngono. Bebu-bebu lak ngono. Piye? Katane kuwi lho kok kakean ya Allah, Gak. Aku ngono kuwi lho ate gak ibu ingat. Ambune wangi Wangi bodine ibu kok gak wangi. Kok ya? Maksudnya ape udah ngarit iki? Iki ngarit ya tapi ya jembodian ngono to, Bos. Bangkrut no mbokmu. Iki kurang isian. Alah ya. Kok piye to Caki kok gendeng ngono to? Ngapa to, Bu? Wah, Urung-urung aku mau. ngene iki solusine ben kulit tetep putih. Alah. Nek pas apa wi? Apa nek pas ngarit? Nek pas ngarit kene iki gulu-gulu bareng iki. Alah, kok iki kaya caprawan ae. Lho kok bodine wong wedok kaya lanang barang bodian. Coba to nyapo biar kulitku glowing. Ngono. Ngarit. Lah ngarit kaya bodian. Coba kaya oleh. Kok nyapo ora oleh. Tak ngenteki body tenan iki Oh. kok. Heeh. Wah, Yo alah yo. Ramune wangi ya. Beh, ngono kuwi. Oh iya. Ngono kuwi sing gara ibu ngamuk. Malah Nyapa to, Beh? Panggah ngene. Kok Bah. panggah ngamuk. Ae lha kowe iki bendino ngarai aku ngamuk iki terus piye ngono. Lah nyapa ra wis dadi macan bisane. Ya kowe kuwi dadi macan. Aing mau dadi macan ngono. Wes kuwi mbok bali. Wis iki lho ya. Nek cara ape bedang ngarit gawe iki. Aja ditiru, budang ngarit kok embodian ya ngentek-ngentek engko bangkrut iki Ben wangi. Bangkrut, Bos. Kok ya wis mbok. Pah. Oh yo.